mesem, petuk musuhe ya mesem. Kira-kira jenengan petuk musuh mesem? Bastul wajib. Istilahe Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi istilahe tolaqatul wajhi. Tolaqatul wajhi, bastul wajhi iku sami mawon. Nomor loro kaful ada. Kaful ada ku menahan diri supaya gak nglarani wong. Terus bapak enten wongku pegawai nglarani. Ana tangga ora salah ka apa disakiti tok dumeh. Dumeh dheweke dadi anu. Apa maneh dumeh pakaiane dureng nyekel bedil. Masya Allah. Intine nyakiti mentangga. Niku para bapak mungguhe wong ngaji tasawuf niku jenenge kala jengking. Kala jengking ular yang berbisa. Intine menyakiti orang. Niki kaful Anda, jangan menyakiti orang lain. Para bapak niki wong sing nyepengi husnul khuluq kaful ada niki kadang menyakiti binatang pun tidak mau. Biyen ate kok critakno jenenge Mbah Man ku wedok mergo gawane ku jenenge Usman. Mbah Man curane Mbah Man. Para bapak Mbah Man niku kapane dina Jumat kasure niku diPP mbek arek santri. Nalika pemondok teng Lasem niku diPP. Nalika kasur diPP niki dekok-dekoke kasur niku kebek tinggi. Kebek tinggi. Nek celobengan tinggine dipendeti digitesi napa mboten? Nggih. Iku jenenge menyakiti orang lain. Lalu niki Mbah Man ku sampai dumugi hewan. Nggih. Tidak mau menyakiti. Cung nek mepe kasure cung yo ketinggine aja dijupuki ya tinggine. Mbah damono foto Mbah tinggi. Nek gak ana iku aku bengi gak ana sing nangekno, Jung. Nek ketinggi ku aku bengi dicokoti aku tani, aku iso sembahyang. Masya Allah. Iki sampai kafu ada ngelarani tinggi mon mboten purun. Lanjut badrunada suka menolong. Suka menolong ku sinten mawon. Nggih, kadang tidak hanya manusia. Sampai kadang dumugi binatang. Sing winginane kuaturaken jenengan daholatil mar'atu ajjanata fi qalbi. Ana wong wedok mlebu swarga gara-gara nulunge asu. Iki husnul khuluq. Para bapak dawe Syekh Hasan Basri husnul khuluq enten 3. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangaken husnul khuluq enten 3. Para bapak, husnul khuluq itu adalah sebagai puncak daripada pengamalan tasawuf. Puncak daripada pengamalan tasawuf adalah
husnul khuluq. Para bapak tiga niki gadah tanda-tanda sing kathah banget. Dikutip kalian Syekh Nawawi Banten di dalam kitab Nurul Dolam Syarah Syu'abul Iman. Tanda-tanda husnul khuluq niku enten 31 tanda-tanda. Jangan dan cepet nyekep pulpen. 31 tanda-tanda husnul khuluq. Bapak, nomor 1 tanda-tanda wong sing duwe husnul khuluq iki ayyakuna kathirul haya. Nek mboten sempat nulis Arabe adalah orang yang banyak merasa malu. Orang yang banyak merasa malu. Wongku kapan duwe rasa isin. Isin nang sapa wae, isin nang Gusti Allah. Wong nek isin nang Gusti Allah, ya ora bakal ninggal kewajiban, ora bakal nglakoni pelanggaran, ora bakal nglakoni apa-apa sing dilarang Gusti Allah. Iku nek duwe sifat malu. Dirasa isin ning wong tuwa, dirasa isin ning guru, dirasa isin ning sesama masyarakat. Wong nek duwe rasa isin mesti tidak mau melakukan hal-hal sing ora pantes disawang. Bapak akhir-akhir niki mun kuwatah banget wong sing wis ora isin nggih nglakoni perbuatan sing gak pantes disawang. Para bapak kebanyakan niki wong wedok. Siji akeh isine. Nomor loro qalilal adza. Kal adza niku tegese nek wonge wong biasa. Nggih. Mboten wong sing tingkatane dhuwur setitik nglarani wong liya. Wong jenenge tiyang, Pak, nggih sok badan wis sik nglarani. Tapi kadang-kadang wong nglarani gak rumangsa nglarani. Niki berbahaya niki. Itu berarti su'ul khuluq, budi pekertine elek. Bapak kula niku wong sing sering krungu. Nggih. Kula sering ningali ana truk sing munggah tanah sing dhuwur niku kudu rada ora kuat. Nggih. Mergo kuwatir mundur diganjeli watu. Ngoten enten. Kalau mungkin mesinnya kurang kuat, napa dos pundi, nggih. Niki mboten pati kuat munggah, akhirnya mburi diganjeli watu. Munggah maneh ganjeli watu maneh. Bareng truk iku wis mlayu, kernete iku ora gelem nginggirno watu. Bu, iku welek pekertine niku. Watu ning tengah dalan ku gak ndadekno kecelakaan. Para bapak kadang iki mboten kepikir niku nglarani wong niku. Mboten nglarani barang cilik niku menyakiti yang besar. Sebab napa? Nggih niku saged menimbulkan kecelakaan. Kalau sudah menimbulkan kecelakaan berarti niki para bapak niki menimbulkan kematian. Kalau ningali TV aneh-aneh tukang tambal ban. Nggih.
teng Jakarta niki suka membuat ranjau paku. Ya badan niku suul khuluq napa husnul khuluq? Namanya suka menyakiti orang lain. Ini namanya banyak menyakiti. Banyak menyakiti orang lain. Nah, para bapak akhirnya buh sepeda motor, buh mobil roda 4 kena paku gembos. Maksudnya dheweke cek ditambal nonggone ngono. Iki jenenge wong sing seneng gawe lorone wong. Para bapak ono setitik nglarani nggih. Setitik nglarani niku ya suul khuluq. Nek husnul khuluq yang jenenge wong ora ngerti kadang-kadang nglarani tapi gak paham. Qalil. Nglarani tapi yo setitik nggih. Napa oleh tumo. Kena wong husnul khuluq dan gitu sentas ngono. Utawa emploken malah digigit mak kriyes ngono wis. Enggak dipelintir. dipelintir. Kalau bapak nek wong biasa isik sok nglarani wong liya tapi sithik. Tapi nek wong tingkatannya rendah iku sik darane husnul. Tapi nek diangkut tingkatannya dhuwur babar pisan mboten nate menyakiti orang lain. Bahkan malah hamlul adza. Hamlul adza itu tabah dan sabar disakiti orang lain. Oh bapak nek disakiti wong liya iku malah diwales apik. Hasan Abbas niku nek direaksi wong, dirasani wong, diblehno ayam, dipanggangno, dikirimno ngono. Nek gak sempat nggih, kirim ayam panggang, tukokno kurma sak peti, dikirimno sing ngrasani. Iki wong sing husnul khuluq ngoten. Mboten nate menyakiti orang lain. Tanda-tanda yang ketiga kasirus shalah. Kasirus shalah niku tegese wong sing akeh oleh gawe kebagusan. Yo gawe kebagusan yang sapa wae. Shalah niku para bapak perbuatan baik berhubungan dengan Allah ataupun berhubungan dengan sesama masyarakat. Tanda-tanda yang keempat sodukul lisan. Soduk niku akeh temene. Lesane niku nek gunemanku temen. Ora bapak temen opo anane. Nek pancane weruh barang iku elek ya kondo elek. Nek weruh barang ku apik ya kondo apik. Nggih niku jenenge sodukul lisan. Para bapak angel iki wong sing lisane temen niku nggih angel. Apalagi kalau sudah bersangkutan ambek untung rugi. Bersangkutan dengan untung rugi. Sampai duwe mobil sampean tahu ditabrak beda motor penyok. Pengerten sampean dandane ning ngene ketok mijik. Pengerten dicek kembali. Nalika sampean dodol wani ngomong, mobilku tahu ditabrak sepeda motor. Wani ngomong. Lho para bapak, upamane mobilnya nate turun mesin. Terus sampean ngomong, "Pak, ini mobil saya sudah turun mesin. Sudah pernah saya ganti sekernya. Niki wujudnya seperti ini, coba sampean coba. Nek sampean seneng ya tukuhen, nek ora ya
ora seneng ya aja dituku. Terus sampean muni ngomong sak jujure iku wani apa ora? Nggih. Lha sampean nek pacaran ambek wong liya. Nggih. Mergo pengen wayuh. Pacaran ambek wong liya ditakoni bojo sampean kok dangu Mas kundure aku pacaran wani meneh ngono. Bapak. Jadi duwe lisan sing temen iki mun angel. Nggih. Iku berarti husnul khuluq. Nggih. Nomor 5 qalilal kalam. Wong iku setitik ngomongnya. Nggih. Ngomongnya mboten kathah. Nomor 6 kasirul amal. Akeh amale. Nomor 7 qalilaz zalal, setitik keluputane. Nomor 8 qalilal fudul, setitik ngomongnya sing berlebihan. Ngomong sing berlebihan niku jenenge fudul. Kalau bapak wong ora kadung petuk kanca, wis sing diomong ngomong ngalor ngidul gak ana paedahe. Jadi fudul itu adalah ucapan atau perkataan yang keterlaluan. Artinya keterlaluan itu adalah ucapan perkataan yang tidak berguna. Padahal wong ku nek Islame bagus mesti meninggalkan apa yang tidak ada faedahnya. Nabi dawuh min husni islamil mar'i tarkuhu malayani. Wong ku nek Islame bagus mesti ninggal apa sing gak ono paedahe. Nomor 9 biron. Suka berbuat baik kepada kedua orang tua. Dan wong tuane apik nggih bukti. Wasulan, nomor 10 wasulan. Wong sing seneng nepung sanak, nggih, nepung sanak. Krungu ning kono ana misanane disambangi, ning kono ana paidine sambangi. Ning kono ana mendoane disambangi. Iki akeh oleh silaturahmi ning ngene famili. Nomor 11 wakuron. Wakuron ku akeh antenge. Wakuron ku anteng. Anteng ora bedigasan. Wong iku tenang berwibawa. Wong ku nek tenang berwibawa. Nek wong ku nek gedandapan bedigasan ngoten ora ana wibawane. Nomor 12 saburan. Saburan ku akeh sabare. 13 syakuron akeh syukure. 14 rafiqon lemah lembut. Ambek konco, ambek anak, ambek bojo lemah lembut. 15 rodian akeh ridane. Ridho apa yang dibagikan Allah kepadanya walaupun sedikit. 16 haliman. Halimanku santun. Haliman santun. Apa artinya santun? Santun itu adalah sifat yang double. Halim artinya yo sabar yo ngapuruan. Ku jenenge halim. Biasanya diterjemah bahasa Indonesia santun. Yo sabar yo ngapuruan. Banjur afifan nomor 17. Afifan adalah suka menjaga diri. Menjaga diri dari perbuatan-perbuatan yang tidak pantas,
perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Afif, ya perbuatan apa saja. Nyolong ya ora tahu, ngapusi ya gak tahu, misalnya. Ya hubungan dengan wanita lain ya gak tahu. Afif, ini dirinya terjaga dari perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Afif. Nomor 12, syafikon. Syafikon ku welas asih neng sapa wae. Welas asih syafik. Nomor 19, lalaanan. Ora tukang laknati, tidak suka melaknat orang. Muga-muga. Nah, iki melaknat. Muga gawene nglarani aku, muga-muga ketabrak bis. Ya. Muga-muga dilaknati malaikat. Namanya la'anah. Artinya tidak suka mendoakan orang lain, mendoakan celaka orang lain. Nomor 10, wala sababan, dan tidak banyak apa misuh, Pak. Orang suka misuh. Orang jangan misuh nek mati ku misuh. Boten suka misuhi wong, ya. Mengumpat pada orang lain. Wala namaman 21, tidak suka adu domba. 22, wala mutaban, dan tidak suka menggunjing orang lain. Tidak suka menggunjing, tidak suka ngerasani. Wala ajulan 23, tidak suka tergesa-gesa. Terus bapak mau ke susu ku elek. Al ajalah minasyaiton wa ta'ani minar rahman. Wong ku nek tenang-tenang, pelan-pelan, itu dari Rahman, dari Allah. Nek tergesa-gesa dari setan. Para bapak kapan kesusu, iku roto-roto akan terjadi penyesalan. Tuku sapi kesusu. Akhir balik ke rumah, jebule sapi ini kena penyakit. Ngejape kesusu. Semenuk kau tuku mobil, tuku apa aja kesusu. Kapan mobil-mobil wis tau kanggo dari tangan orang lain aja kesusu. Dideloki dhisik, ditakokno ning bengkel iki apik apa ora. Nanti puas. Tapi kapan itu susu, nanti akhirnya terjadi penyesalan. Ojo kesusu. Kesusu sing apik iku nomor 1 ngrabekno perawan. Iku apik. Sama anake 20 tahun, 19 tahun, ajane kok ketok ngetek ndang rabekno. Nek ora ndang kok nggih sak pacaran meteng nganggur. Ngrabekno perawan ku kesusu bagus. Kalau bapak, yang nomor 2 nyaur utang. Nyaur utang kesusu apik. Nomor 3 orang bapak ngeramut mayit. Rambut mayit itu kesusu bagus. Nomor 4 nyebui dayo. Nyebui dayo ku api cepet kesusu ketimbang lambat. Dayo pengenteni kan dia aku sak kesusu yai isih diliwet nang rumah teng jere. Ya Pak.
kawat. Nggih.